Iki bola tak sepilno sing jenenge bolo utawa gembolo. Lah iki kaya ngene iki isine. Iki lagi disuwan. Nggih. Lah wite kuwe sing kok ngene iki bolo iki. Sing enek rine iki merambat enek rine kae. Memunggah kono kae. Ya, merambat nanggon wit sirikoso iku. Lah nek sing gedhe-gedhe ngene iki arane mbulu, ning nek sing cilik-cilik ngono kae arane mbili. Ya kur asline ya kur sejenis pekne gedhe karo celek wae iku. Iki nek njikok kudu ngati-ati iki rine ning aja nek ngenengi landhep. Lah nek sing celek-celek ngene iki jenenge mbili. Iki. Dadine mbili karo mbulu. Kayak bentuke ya gedhe karo celek ngono kuwi lho. Lah iki nek sing jengene wi sing tepek dek mono kae sing tedang gek te krawu kae jengene wi. Tak percalike wite merambat ngene iki bolo merambat tekan dhuwur ning ora nek rine nek iki. Lah iki wis ora nek godhonge masalahe musim ketiga. Arek wite garing apa iki jenenge iki garing ngene iki ning isine ke jek enek nang jero kene iki bolo. Sesuk neh le nduduk iki wis duwe bili wine sesuk neh. Gek iki tak sepilno meneh kempul. Sek sedurunge nyepil kempul iki sing mirip kempul iki wite. Ngene iki jenenge wit lumbu. Nek iki ra nek isine. Iki kur digawe sayur, dioseng-oseng ngono kae ke jenenge arane nek sing apa ngarani lompong. Ning nek nang kene lumbu. Kayak iki enek meneh. Kempul bolo sik. Nah iki wit kempul. Tales sing tak goreng wingi digawe keripik, gek didang, gek digawe balok kaya telo ngono kae ngene iki wite. Lah iki wis lowong iki wis oleh lawuh wedang alias pacitan. Lah aku ki weruh wit jeruk iki bolo sing iki godhonge kena digawe bumbu kae iki. Nek nang omah arep mbumboni pecel ngono men ra kalan ngamek. Aku tak ngepek sisan. Lah nek jeruk bumbu pecel kae sing enek rine ngene iki dawa-dawa tenan iki. Jabang basi nek ngenehi.